Halo. Iya, iki aku. Lali karo aku. Heeh. Iya kamu to. Iya kae bojone. Heeh, bojone Mbak kae ning Taiwan. Lah kok abine? Abine Taiwan. Heeh. Taiwan ki bahaya saiki. Ojo oleh bojomu lunga ning Taiwan jeneng kamu. Kae bojone. Iya Mbak Katmi. Ah, bisa rondo Taiwan. Taiwan bahaya ke rondo. Iya. Bayang no. Aku lu kan bayang nih. Masa masa. Ya, ora nang ati. Lah ora ngomong dhewe apa begini nih? Masa iki dadi tahdid ngono lho. Iya, tak delok nang Facebook lho. Iya, masa iki gawe kamera apa kae, Mbak? Iku kamera gede mentol ndase kuwi. Iya, iya Canon. Heeh, sing kaya sandal kuwi. Sing dikawin ning gulu ngono lho. Ya Allah. Aku kira kebayang lho, Jeng. Ya ampun. Iya. Aku sing delok nang Facebook. Aku. Iya, heeh. Iku lho, saiki kan HP-ku iku jareke. Gambare pentol kuwi. Loli, iya, aku ora bahasa Inggris maklum aku ki wong Jawa. Iya, Jeng. Bahaya. Jareke iki saiki perawan ana ajine, ngerti ra? Iya. Perawan aku. Heeh, Jeng. Emang bojomu nang Taiwan masamu? Tak dientuki rondo-rondo Taiwan. Iya. Aku ki ya aja ngono dadan akhir rondo-rondo ki rondo terhormat kok. Kok aku yo mau bojone wong petani lek paren. Ora Jeng ora. Ya kae sing kidi. Ya ampun. Aku ki yo ora ro. Kadang anak-anak iki SMS. Iya, heeh. SMS dhewe saka operator aku ki jomblo. Iya, lek bojoku nang Taiwan aku dadi jomblo. Iya. Ora Jeng. Heeh. Bojoku mesti bisa lho. Bojoku sak iso ora. Iya. Ora Jeng, pokoke hati-hati. Soalnya nek bojomu ku lho, bojomu ning Taiwan, manuke tinggal ning omahe. Pokoke kurungan. Aja nganti oleh juga manuke ning Taiwan bahaya virus tok Taiwan. Iya. Yo, kamu yo. Yo Taiwan yo Taiwan. Jakwi. Heeh. Iya, waalaikumsalam aku harus ngarep iki lho. Iya, benar aku harus nak. Iya, saya mau mengarep dulu dan itu sapinya tidak modar. Iya, Jeng. Yo, aku yo ada orang tak gawe. Heeh. Ya betul yo. Aku di luar ning Taiwan iki. Di balik kata.